Mendel tek buka kunci, berangkat. Engko nek wong Jawa nganggo cara Jawa jere sesat. Nek ngobong dupa ngobong menyan diwadani le. Iki tak ngertekno saikine. Leluhur-leluhur sing sampun tinggal donya niku dahare namung kukus, gondo. Tapi nek mboten percados kopi napa-napa sing mantun damel. Lah ampang punan, Mbak. Sarine pun mboten enten. Lah mulane tiyang slametan ngoten-ngoten niku. Nek ngoten jane manusa niku mboten repot lho. Anane repot kan digawe dhewe. Coba nggih, nek moh diarani wong elek aja tumindak elek. Cukup. Tahun 78 tapi lagi merdeka fisik. Awak dhewe cek dikuasai penjajah, dikuasai Arab. Sing dijajah mboten fisik, penjajahan moral. Penjajahan moral, mental. Nek mentale jatuh wong Jawa, wong Indonesia penak dihukum. Dek biyen dikuasai Londo, harta kekayaan diusung ning Londo. Kuasai Inggris, harta kekayaan diusung ning Inggris. Jepang nggih ngoten. Saniki dikuasai Arab. Tapi wong Arab gak ngusung harta kekayaan Indonesia, gak ngusung. Malah wong Indonesia dhewe rono asok upeti, asok gelondong pengareng-areng, bayar upeti, bayar lho, asok upeti mon antri Pak. Antri sampai tahun-tahunan. Napa sing digoleki? Golek gelar. Nggih. Lho wong golek gelar. Lah wong Jawa yang duwe gelar kok. IR gelar, insinyur Raden. Raden niku gelare wong Jawa Raden. Saking jarwa dosoke roh hati bani. Gelar. Jadi monggo para kadang-kadang ingkang kelersan sumerep lep nika ngertos kula mboten badhe meksa jenengan mboten. Nek ampun kerasan melok wong Arab monggo. Tapi aja elek-elek wong Jawa. Nek ijek urip ning Jawa kan pun wonten filsafat Jawa wau. Nang endi bumi diinjak ya ning kono langit dijunjung. Monggo. Lah mulane sadar monggo, mboten sadar nggih monggo. Wong Jawa tak lakonane dhewe cara Jawa. Mosok Gusti Allah ora ngerti cara Jawa. Kan Maha tahu. Mosok Gusti Allah nek diceluk nek gak nganggo pengeras gak pireng. Krungu. Wong Jawa penak nek celuk-celuk Gusti Allah, Pak. Mendel tek buka kunci, berangkat. Engko nek wong Jawa nganggo cara Jawa jere sesat. Nek ngobong dupa ngobong menyan diwadani le. Iki tak ngertekno saikine. Alat meditasi niku ana 3, Pak. Ada 3 alat meditasi. Siji nganggo kembang. 2 alat bakar. Menyan, dupa lan sak panunggalane. 3 minyak wangi atau parfum. Nek kita mau bertuhan, nek badhe bertuhan nganggo kembang. Mbuh kembange apa monggo kersa. Tapi nek teng SS mbon nonton kembange kiambak nggih. Nggih niku sak liyane SS monggo kersa nggunakaken kembang napa. Jadi alat meditasi yang pertama untuk bertuhan itu harus pakai kembang. Mergi napa, Pak? Wangine sedepe kembang.
niku asli murni saka astane Gusti Allah. Ojo dicampuri minyak kanggo meditasi. Terus nomor kalih alat bakar, dupa, menyan lan sak panunggalane. Kanggo napa? Arahe teng pundi? Niku kangge suguh leluhur. Leluhur sing sampun tinggal donya. Niki. Mulane nek gadah leluhur tinggal donya niku kadang-kadang nek mengeti enten sing dicawisi kopi, rokok, niku napa aurane uap, gandane, aromane. Dadi nek awak dhewe nganggo dupa, menyan ora salah, iku hormat untuk leluhur. Lah iki kok di karamno mbek agama lah, karam kok kanggone agama, kanggone wong Jawa mboten kok. Supaya napa? Supaya wong Jawa iki ben pisah mbek leluhure. Diwaca. Oh nggih. Nek nganggo alat bakar menyan, nah, mulane enten tembang kukusing dupa kemelun. Dadi kukus leluhur-leluhur sing sampun tinggal donya niku dahare namung kukus gondo. Tapi nek mboten percados kopi napa-napa sing mantun damel. Lah ampang punan, Mbak. Sarine pun mboten enten. Lah mulane tiyang slametan ngoten-ngoten niku. Sing klebet mriku napa? Aromane, kukuse. Kasare dipangan manungsa nggih, kasare. Sarine sampun mriku. Mulane sego berkat niku mboten enten wareke, mergo wis karek ampas. Monggo pamane kok ngawuri, nek ngawuri leluhure sampun kapundhut nika nek saged Bu, Pak, eling dina kapundhute. Kapundhute napa? Minggu Pahing nggih Minggu Pahing. Senengane napa? Nek ngundang ngangge kembang saged, nganggo dupa saged. Ngangge napa? Dicawisi napa? Aden. Nah, sing angka 3. Ayu. Sing angka 3 ngangge minyak wangi napa parfum. Lah nek minyak wangi napa parfum niku sing dugi tangga teparo malahan. Dadi sing rawuh mboten leluhur tapi tangga teparo. Monggo monggo. Monggo mlebet. Nggih nggih monggo monggo. Dados atur kula ingkang kathah kala wau liripun kula namung dapur ngemotaken. Aja sampai awake dhewe iki diguwak. Kok bareng diwada elek terus ditinggal lah. Pembodohan iki. Terus akhirnya ditinggal dikon melok sing wong sing elek-elek wau. Lah tiyang sakniki kathah wong Jawa sakniki sing melok cara Arab iki termasuk wong korban. Dadi korban. Nah, salahe sapa? Ya salahe wong tuwa biyen. Nuwun sewu. Para leluhur miyen, mbah kula dhewe. Mbah kula dhewe sing kula matur mbah kula dhewe sinten? Mbah Said. Mbah Said niku kan umum kondang priyayi Tuban to. Sing sakniki disebut Mbah Sunan Kali. Wong Tuban. Lah kula niki trah Tuban. Nek Mbah Said rawuh mriki paune nggih kula disanjangi ngeten-ngeten terus kula nelongso teng ajenge. Upami jenengan rumiyin mboten nderek-nderek ngembangaken iki. Anak putu mboten kerepotan kados sakniki. Lah kiyambake sakniki sampun sadar. Oh iya, nek rawuh nek nuju meditasi napa-napa. Nek rawuh mriki
sakniki namung nggih namung diluk jemrep pamane kula pas patrap nggih. Rawuh ngawasi mun nggih mantuk-mantuk terus wangsul. Paling ya terusno. Pun mboten dawuh napa-napa sakniki. Nggih maune yang kula niki termasuk putu sing ngeyel. Nggih, putu sing ngeyel dhewe. Lah nek mboten ngenten terus pundi mangke? Generasi-generasi kita sing lak tenggelam terus. Mulane kula matur tahun niki ngajeng niki tahun penentuan. Sing maksudipun untuk penyadaran. Wis sadar ya mulai tahun sumben iki. Tahun Selasa Pahing, tahun J. Gak sadar ya semonggo kersa. Terus kula kok mboten matur niki apik kok diarani elek mboten. Iya, ora. Elek ya elek, apik ya apik. Sak temene ngoten jane manusa niku mboten repot lho. Anane repot kan digawe dhewe. Coba nggih, nek moh diarani wong elek aja tumindak elek, cukup. Nek moh diarani salah, aja laku salah, cukup. Nah, mulane nika tahun mangke kaleresan tanggal 9 Juli. Tapi pengetane mulai tanggal 8. Pengetane 8 malam 9. Terus tanggal 8 dalu. Mungkin jam 1 dalu sampun tanggal 9. Terus nek pengetan 1 suro niku mapak, Pak. Mapak malam 1 suro. Tadi malam tanggal 8 malam 9 Juli. Atau sempun klentu tahun Jawa niku pathokane dina kalih pasaran. Mulane berputar. Dina karo pasaran niku disilang. Dikawinno. 8 tahun lagi balik. Wong Jawa niku taune kan rena 8. Nggih, alif ihe jimawal j dal b wawu jimakir. Niki mawon pun jenenge pun dioplos Jawa Arab, Jawa Islam. Sapa sing ngoplos? Sultan Agung zaman niku. Kula gadah catetane. Wis mboten apa-apa masalah dina, tapi ayo beneri. Sing duwe dina karo pasaran iku mok wong Jawa, Pak. Sampai wong Jakarta lho ya wong Jawa to, Pak. Akeh sing ora ngerti pasaran. Sing dingerteni tanggal karo dina. Lah. Kula nek teng Jakarta nggih ngoten. Kula jelasaken, Bu, Pak. Jakarta, DKI, Bogor, Bandung niki nggih Jawa. Mok daerahe mawon daerah Pasundan. Sunda nggih Jawa. Mosok Jawa niku namung Jogja kali Solo. Tuban ya Jawa, Banyuwangi nggih Jawa. Sece kali Madura. Madura niku provinsine Jawa Timur, tapi kan istilah sampun pulau kiambak. Terus Bali ngoten niku. Bali nggih. Lah mulane winginane lak wonten Pak pertanyaan. Mbah Harjo apa enggak bisa buka di Bali? Oh, ngapunten kan mboten angsal kula. Wilayah kula niki namung seluas pulau Jawa. Mriko tiap pulau sampun wonten ini nglenggahi piyambak. Niki mawon kula mboten angsal meksa wong kok. Tugas kula namung ngemutaken, namung ngelingaken. Ngelingno sing lagi lali. Bernang sadar. Sini dilingno ora sadar wis monggo kersa lah.
Wong Jawa niku gadah tata cara. Nek kula ngelingno unjuk rasa ganggu pemerintahan, mungkin ganggu masyarakat. Oh, ayo wong kepercayaan unjuk rasa ning daerah nglumpuk ning alunan lak ganggu. Ngeten iki penak wis. Orang ganggu masyarakat, tapi pemerintah nek gelem merhatekno ngerti. Orang mau pemerintah sopo sing iso YouTubean ngerti kabeh. Monggo para kadang-kadang wis dene mbok menawi makaten menika ingkang saged kula aturaken tentang kejawen. Kejawen niku kathah nggih wonten budaya Jawa niku kathah nggih. Wonten bab-bab napa, bagian napa. Kados Mas niku sing wonten paguyuban Megalamat niku urusan peninggalan zaman kuno, urusan keris. Mas Muhammad sinten? Hasim. Muhammad Hasim. Nggih, niku nggih nembe dados warga SS tapi sampun mlebet konsi kalih. Nembe mlebet konsi kalih nembe. Terus kejawen niku aja kok engko nek ana sing negatif iki dibrukno wong Jawa elek kuwi wong Jawa engko sing positif diaku kathah lho kadang kita niku sing diaku wong Arab